Sekarang gitu Pak, jaketan rapi, buka kacamata barang kan di. Oh biasa. Cara karo Pak RT. Neng di. Nang Tawangmangu. Wah lo, aku melu. Ora usah. Bak-bak ora sedeng kendaraane. Lah kendaraan iki apa? Mobil. Mobil apa? Mobilnya ngene Pak Lurah. Mobilnya carry. Lah kari neng di. Mobil carry. Lah yo mobilnya kari neng di. Omahe Pak Lurah pindah piye? Kari nang Pak Lurah. Kok malah Pak Lurah pindah-pindah to? Kamu kan takon to. Nganggo mobil apa? Mobilnya sapa? Mobilnya Pak Lurah. Mobilnya apa? Mobilnya carry. Ngono lho. Ayo kari neng di. Kari nang ndi tapi mobilnya Pak Lurah kuwi carry. Ayo kari neng omahe Pak Lurah apa nang omahe bojone Pak Lurah apa omahe bojone Pak Lurah sijine? Ora ono bojone Pak Lurah ono omahe Pak Lurah siji. Pak Lurah omahe siji kuwi cedhake Pak RT kae. Bodho diingu. Salahmu lho, enggak. Salahmu iki. Apa meneh aku mbok salahke terus. Sekolah guru tekan SD aku. SD. Wong ki men. Wes. Tinggi, bringas apa mulu landak lagi? Nocok iki. Landak duwen iki. Tanganmu ngabune apa to, men? Oh, batang sing ngono. Kering sing. Oh,